Wong karang kula niku pendhita dagelan kaya Dek Pate. Nganti kaya dagelan ora uman panggung sampeyan niku. Lho. Sampeyan mboten ngertos kondang kula. Nalika kula ndagel ketoprak ngablak niku sinten mboten kula. Kula niku muridipun Manuta ngablak niku kula. Sampeyan niku ya iso ngetoprak. Lho, pripun jenengan niku? Ketoprakan niku nemung kula kalih rencang estri kula niku wonten gedhogang nika. Kakang Durna Wiswarna iki kepiye? Anak Dika Punaswatama niku pripun iki lho? Niku nembe ngimpul kegiatan. Mangke danguning-dangu menawi sampun kula lulus-lulus ngaten ta? Mangke menawi sampun kula lulus-lulus ngeten iki, nah di kula lulus ngene dodone ngeten iki. Nah, ngeten iki mangke nuli wungu anak Klapa Satama. Satama, kowe samengko aja nganti gawe wirange bapakmu Sukalima ya, Ngger. Maragaki tangi ya. Nek mung tanding karo lancur-lancuring Pandhawa apa gampang. Ngerti ya? Bapak-bapakne Antarjanta Senawicangger iku murid bapak ngono. Maragaki tangi ya. Aja gawe wirang ya, Ngger. Titiprane mangan anong mangan anong pare cotho nganten mboten jenengan lho nggih jebul kok ya ampun nggih jenengan lho kula kok tibake mung dilus-lus kaya ngoten niku kok ya njur glegah tangi. Niki mangke upami kula niku tanding kalih anak-anakipun Pandhawa lajeng kula njer bapan depani Bantala dilus-lus kalih jenengan niku wis saged tangi. Lho nggih. Karang kula niku gadah obate sing jitu kaya Dek Pate. Sampeyan niku dadi pati sepura-sepune ora pengalaman kaya. Mboten pengalaman niku mboten ning kula niku njaga kawibawan. Lha kok njaga kawibawan kepripun? Jenengan niku ampun ngoten lho. Jan niku dadi pati aja nganti kok dipaido karo anak-anakane perang lho. Kula niku jejeripun patih, siji patih loro ratu. Niku mboten wangun. Ana ratu kok kangelan dadak perang. Gunane apa ora wong gedabyah kuyang cacah. Prandhaipun mung arep gedhe-gedhe kili arep memangan tok to. Sampeyan mbak ampun ngoten kalih anak-anak kula Kurawa. Najan to Kurawa niku mung anak murid ning kula niku sayang lho karo Kurawa lho. Jenengan niku mbok eling to Dek Pate. Padha-padha li wong mancanegara, padha-padha li wong Liandrayan. Nyuwitana ngarsane anak Prabu Duryudana kok labu-labute ming kaya ngono nggih. Kula tak ngestakaken dawuhipun panjenengan Satama wonten dawuhan. Wektu dina iki aja nganti ngucir ngajurit. Aja nganti gawe wiranging bapakmu awit bapakmu kuwi mono minangka pendeta sing gamben-gamben, pendeta sing peng-pengan, duweni kadigdayan kang linuwih. Ayo Satama maragake kena maju meneh. Nek tanding sepisan kok ngono kok. Aja nganti gawe wiranging bapakmu. Mengko gampang. Tak paringi ngelmu ingkang kimpleng-kimpleng kanggo nandingi kerja lancur-lancur Pandhawa nggih ngestakaken dawuh paring pamit sartanipun nyuwun tambahi pangestu Bawa Panembahan Durna.